Dimen budaya lestari. Pinter banget sih. Kamu bahasa Jawa juga pinter. Bisa. Bahasa Kromo juga bisa. Lumayan. Lumayan. Kalau misalnya saya itu basa Kromonya apa? Saya niku kulo. Oh, kulo. Nggih. Kalau mandi? Mandi niku siram. Siram. Nggih. Kalau misalnya tidur? Tidur niku sare. Sare. Nggih. Kalau misalnya bapak tidur, saya mandi. Bapak sare. Kula. Kulo siram. Oh, dajari elek nek iki yakin. Janji sesuk aku tangi turu kok kelebus sing tak goleki Mbak Elisa. Wah, wis cilaka. Kan belajar basa Kromo ya. Nanging iki bocah cilik arep ngopo? Iki bocah cilik arep ngopo? Arep ngopo cah cilike kuwi? Ngopo lek? Nyanyi dah. Ajeng nyanyi dah. Nek pancen iso nyanyi ngadeg. Nyanyi po ya sulapan. Nyanyi no. Sinten namine? Main. My name is Nawung. Londo, Mbak. Londo, Londo. What is your name? My name is Elisa Orcharus Alaso. Nice to meet you. Nice to meet you too. Iki omong apa kok nestu apa? Kecepit Pinter loh adik. Nice to meet you. artine apa? Senang bertemu denganmu. Loh, pinter loh. Kok iso omong Bapak. londo, Bro? Mesti oleh-oleh winginane gek melu lomba kanca-kanca Kalimanggis nang Borobudur to. Ayo. Nggih. Akeh ngopo nawung kok dadak njaluk foto karo londo ki sebabe apa? Dempel-dempel meneh. Wong seneng. Seneng le apa? Landane ketak mie. Landane ketok mimike. Pinter ya, bocah cilik nek golek mimik ya sing nggone londo ya putih. Golek melek. Payah iki. Angger wis karo Mas Adit ki wis payah. Niku Dik landane ketok mimike. Nah, coba nawung diwangsuli tembange Mbak Wrenges. Mbak. Mike goleke sing rada peka. Ini pakai yang ini. Nah, diambil mike Mbak Thank Elisa. you. You're welcome. Thank you apa meneh? Wong anake wong Galombo. Nek kowe ki artine ki. Oh, terima kasih. Ya, coba nembange kaya ngapa? Ayo, Bung. Nadyan aku. Tepuk tangan dong buat Nawung. Ya, masih berapa tahun sekarang? How old are you? Hah? 5 tahun. Wah, udah pinter. Nawung le belajar nembang karo sapa? Sendiri. Ngapusi kok sendiri. Bapaknya nggak ngajarin. Kalian jenengan. Ayo, cocok ngapusi kok sendiri. Wah, ora sembodo ya aku. Oh, bapaknya ya latihan. mau ngarep nggo nyombong-nyombong ki acarane sapa? Bapakne sapa? Ngono ta. Loh, patut anu to Mbak dibanggakan bocah bisa nembang gegulang seni Jawa begitu, gitu. Iya, tapi kan ya biar dia muncul sendiri. Oh, iya. Ngono. Wis pokoke. Yo. Ya. Ise umur 5 tahun. Nanging seneng nembang. Bisa cengkok loh, isan kregel juga. Terus? Mic gender di anu Mas tambahi. Anglipur po Angli
Terus syukur bake mangke pikantuk saweran. wah, Tepuk tangan. Aku Arek. seneng aku. nyuwun sawiran karo sapa? Karo sapa? Kali sing gender. Kok karo sing gender? Sing gender ki Sing genderi apa? melu bapak. Sapa? Bapak niku lho to. Si kae iki bapakne aku. Sing gender ki bapakne aku. Ah, sini. No. Mbak. Ora kok. Ya Kok ora? Kok. Kok ora? Mbahne sampeyan. Bapak niku lho. Yo nek aku. Ya mboten ngerti kok takon kuwi. Weh, Ra diakoni. kurang ajar tenan kok. Nah, Wong. Nggih. Karo Mbak Elisa enggak ora izin, ora malu. Mboten malah seneng. Oh, malah seneng nggih. Nek ngono luwih seneng karo Mbak Elisa apa karo ibu? Karo sapa? Mbak Alisa. Nah, nek ngono ibumu kon bali nang Lampung, to. Sesuk Mbak Elisa kon nang Galombo. Toh? Yuk ganti ibune. Nah, sip. Dadi ibune Nawung. Waduh. Toh? Setuju? Nggih. Nggih. Kau nggih. Dia mendukung nek karo aku. Tapi beda kepercayaan Dek. Kok beda kepercayaan gimana? Nek bapak ngono mbok menawa kepercayaane ki yo seneng karo aku ning aku kan ra percaya, ra pati seneng. Waduh, ngono. payah iki. Sing tresno karo bapak yo ibu, dadi ben ibu wae ya. Mbak Alisa mawon. Nah, ini gini Mbak Elisa, berhubung kok anak saya juga sudah setuju, nah ini tinggal nanti saya ke tempat Mbak Elisa, nanti saya ngomong sama orang tuanya Mbak Elisa. Piye iki? Jenengan sedaya nggih ngrestoni. Waduh. Ya nggih kok kepripun toh? Siap menjadi ibu. Aduh aku rong wangun aku dadi ibu iki belum bagus aku nek jadi ibu. Kamu juga mau punya ibu apa mau nek cantik iki basa Temanggung? Wah, Jeles. cilaka meneh iki. Mau punya ibu jeles? Mau. Oh mau. Kamu juga pengen jadi jeles? Mau. Oh mau. Kok ya manut sih? Nek niku ngono. Nggih, kadi bacutke podang kuning banget. Nawong nanti nyanyi lagi Nampung ya. nanti, nggih, Oke, podang yo Mbak kuning, Ngas. yo. Celuk Ngas. Isu awane ngomah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mobil-mobil mitir anggon goleki. Ora krasa isu awan nganti wengi. Iman yen nganti liya kang nyawa. Leyang-leyang tak sawang becok ning ngepang. Kekencangan tak rindik saka kademen. Sarwi ngoceh dheweke kalih pincaan. Wilakae tak suwun mbok aja ngecek. Modang kuning tak gawe pikirku komplit. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen katon nyanding siranku. Ora bakal adik dadi wong liyan. Si pedang andeket ati kaprakan. Ora mendung atiku saya ndandra. Tak seranani senepikat. Duet sama Mbak Elisa.
Terus ya ditambah lagi perbendaharaan lagunya semakin top, semakin bagus. Besok jadi sinden kondang. Amin. Ya. Nggih. Lah iki wingi dolanen di wong Nang gembira dina minggu tawung gajahe ono untane ono munyo ono sasat kewan apa-apa ono pengendran ono gandulane ono lerek jajan suka era jiwa biasa tilas baca pisan dino minggu ayo mas gembira lupa wingi dolanen di wong namung sok nek gedhe cita-citane dadi apa? Dadi londo. Dadi apa? Dadi londo. Kok dadi londo? Menopo kok dadi londo? Pintar bahasa Inggris. Oh, pinter bahasa Inggris, belajar sama Mbak Elisa. Oh, pinter bahasa Inggris ora kudu dadi londo. Mm-mm. Dadi wong Temanggung aja kudu bangga. Bangga kok bonggo. Dadi wong Temanggung tapi pinter bahasa londo. Oke? Oke. Iya. Dina minggu tawung Gajahe ono untane ono munyo ono sasat kewan apa-apa ono pengendran ono gandulane ono lereng jajan teka era jiwa cah cilik muda mudi sentilas baca pisan dino minggu ayo mas gembira Tepuk tangan buat namung wah pinter banget. Nyanyi-nyanyi samperane nya. Ya. Nggih. Samperane. Nggih. Oke. Sesuk arep ge tumbas apa? ya mboten ngertos Rencanane iki sesuk arep ge tumbas apa? Ya. perhiasan Oh iya. Aja keke ibu ya. Isih kandel nggon aku, isih kandel nggon aku nyo iki. thank you Kok susuk? Wah, Wae disusuki barang. Cilaka. bener kandel iku kok. Kok disusuk? Itu Kok berapa dilehke? itu? pak susu Berapa dihitung? Dihitung ngono piro? Dihitung berapa lembar itu? Dihitung bisa ngitung enggak Nawung? Bisa, coba itu. Di anu mikir ke ibu. 1 Satu, 2 dua, 3 tiga, 4, 5 Kene. 6 7 banyak itu apa banyak ini? banyakin Oh iya. Oh, kene tak gawakake, kene tak gawakake. Tak simpakake. mah ya Kok nek gawe tuku rokok Daripada buat beli rokok ayah tak tambahin yang merah. kasih. Iya. thank you Mbak Alisa Welcome baby. didoakan Mbak Elisa, didongake. semoga Mbak Alisa tambah rezeki Amin. sukses
sukses, Amin. lancar, Amin. Lancar apa nih iki? tambah rezeki, Oh iya. tambah cantik. Tambah les. Oke. Makasih ya, Nawung. Ya. Nggih, menika minangkani setunggal nggo setunggal sampun dipun Nggih. minangkani. Wonten napa malih niku Mbak Elisa? Menika podang kuning udah loro asmara. Nggih. Lajeng tadi yang permintaan gambyong menika Nggih. Ibu Rina. Lajeng nemu mangke kula kalih Mbak Dewi saged. Nggih. Nah, Nemune riyen Mbak Oh, siap. Elisa. Nggih, kalih Mbak Dewi. Monggo Mbak Dewi. Nggih, monggo. Sugeng dalu. Iya, Mbak niki sowan wonten mriki panjenengan piyayi mriki nggih. Kula Iya, piyayi mriki. Pundi? Nggih. mana desane mana? Saya Iya. enggak tak bawa. Maksudnya asale panggonanmu brocol saka desa ngendi? Saka mbokku. Lah iya, Lah mbone iya. lek brocol ki ning ngendi? Puskesmas. Doboli. Doboli. Pantoboli Apa itu? Melahirkan itu apa? melahirkan. Iya, di mana? Puskesmas. Wah, iki ya ben nyanyi bengi-bengi marake medasku. Puskesmas sing ngendi desane itu? Asal desa kaya aku misalnya mbokku sekolah Belu. Lah kamu mana? Sekolah Temanggung. Wah. Desa itu kan kabupaten. Oh, kabupaten. Nah, iki kok yo penyanyi kaya ngene digawa sih. Luru sing waras niku angel do kabeh do ngejob Agustusan. Walah. Niku wis nganti nganggo penguat sinyal barang kene meso isih nganu Lola. Oh ya Agustus sing ndi-endi payu kok. Nggih. Jatilan apa-apa payu demit wae wis nganti entek saking akehe jatilan ngendi ngono kuwi wis. Demit wis payu kabeh. Entek. nyurupi kabeh. Mbak niki konten panyuwunan nemu. Nggih. Nemu. Nemu. Nggih. Menika dipinangkani. Nggih. Nada cewek ya Mas, aku ini nyanyi nemu nada cowok. Kok iso dadi Nggih. Spesial buat siapa itu Mbak Elisa? Oh ini ada apa? Mokondo. Hah? Ini ada namanya Mokondo Farm. Hmm. Oh iya. Jual beli sapi. Peternakan Mokondo. Oh iya. Jual beli sapi bergaransi. Wah. Aduh. Garansine pripun nggih? Garansi. Aku kuwi kudu jelas ya Mas, iki mau bergaransine piye aku ya pengen. Sing pundi to sampe niki bergaransi. piantune sing pundi? Mas anu tadi yang gendut orangnya. Yang gendut. Iya. Mbah neng di Ketua Karang Taruna paling. Oh iya. Sing mana? Mau wis foto ning. Udah pulang. Oh sudah pulang. Iya. Dikasih lagunya. Oke. Nggih, monggo. Ada Mbak Dewi. Pas lagi yang berawe sing ngajani. Oke, terima kasih. Katuraken. Jangan duduk dulu dong, ditambah satu lagu, Mbak. Ya. Oh, begitu. Iya, biar sekalian apa ya, semangatnya bisa Semangat. naik ya. Nggih. Ini juga mengaturkan terima kasih untuk teman-teman kadang-kadang ingkang mrisani via streaming KGPS channel dan MCell channel. Oh, oke. Luar biasa Mbak pemirsa malam hari ini. Oh, iya. Gek pertama niki kula nganti tembus 443. Weh,
Banyak sekali banyak fan-nya ya. Mbak Elisa. Matur suwun yang masih Nggih. stay ya. Ini penggemarnya Mbak Elisa. Matur nuwun. Biasanya meng 24. Padeli. Oh iya, ini banyak. Terima kasih semuanya yang dari mana-mana, Lampung, Kalimantan, Sulawesi, wah turun. Nggih. Jauh-jauh. Sebuah lagu tambahan, Apa? Nemen. Nemen. Oke. Spesial Nemen. buat Mbak Elisa lagunya ya. Nggih. Rapareng yo. Nek anu iki nemen dadi nemen. Nek anu tetek Tetek. Tetek ati. Nemen. nenen karo tetek. Monggo. Spesial buat teman-teman remaja Karang Taruna Kalimanggis. Terima kasih. Wah, Mbak Dewi iki panggah suarane ya sak besar karo tambah suro Agustus ora entek suarane. Ki anu Mbak Elisa sinten nawung kalih wrenges anjing nembang malih. Oh, nggih. Mriki niku anu desa Temanggung mriki werna-werna Mbak Elisa. Werna-werna niku? Macam-macam namanya. Oh, macam-macam namanya. Nggih. Ana desa sing apa? Kudu loro, ora gelem ijen. Apa? Desa Kudu Loro itu apa? Sepikul. Oh, sepikul. Sepikul niku rak loro. Ngarep mburi. Oh, itu pikul gini. Iya. Oh, sepikul. Sepikul itu mesti loro. Oh iya. Nggih. Ana desa sing ora kabeh. Oh, desa kok enggak kabeh? Bayen. Oh, Nggih. desa Bayan maksudnya ora kabeh. Nggih. Oh, Ana iya. sing ora tau waras, Apa itu? kerokan. Kerokan. Oh, masuk angin kuwi, Nggih. desa masuk angin. Je, menikah deh nabung sama dia orangnya mau nembang apa lagi? Nggih, mau selindro saiki belokno. Ya. Nggih. Ayo berdiri. Ya. Jangan wis merah putih kaya gendera. Cantik loh, tinggal ngerek tapi nih. Wah, aja dikerek. Wah, niku Labang putih. wah ben ngombe Minum sih. dulu, Hmm. ya. Enak apa ora mimike nek ora enak nyuwun Mbak Elisa. Om, ketoknya apa nggone ibu mimie? Apa nyuwun Mbak Dewi? Bung? Boten. Boten. Pon Oh, beto boten. piyambak. Yo, Ayo, anu apa nembang lagunya? arek nganggo bawa apa ora? Bawa. Nggih, bawane apa? Pangu. Apa? Pangkur. Pangkur nggih. Nek pangkur ki untu. Pangkur, yo pangkur coba. Neno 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 neno. Ya. Kalau kanen Nuswantara Hmm. alam asri indah subur kang bumi Hmm. warna-warna Kewane ndi? kewangan Kok jenengan? Kewane maksudnya kewane kok jenengan, bapakne kok padake kewan. Terus suka seni budaya nano nano ayo kanca ngudi melih selestari nipun
Mongko krasaku minangka anak Indonesia yakti. Nggih. Nawung nek wingi Mbak Nges rak lomba maca pat Hadeging Pura Pakualaman. Nggih. Juara 1 tingkat nasional ya toh. Mewakili Kabupaten Temanggung. Nah, Brenges sapa Nawung sesuk nek lomba iki mewakili sapa? TK Abang. Wis duwe instansi yang diwakili saiki. Nek pinginane ge urung sekolah lomba mewakili sapa? Masyarakat. Masyarakat ngendi? Sak-sake. Sak-sake ra. Iki diteruske tembang apa? Yo, diteruske apa? Kali janjine. Nggih, karo Mbak Nges apa dhewe? Mbak Laras. Karo Mbak Laras. Oh ya. Cah telu ya, cah telu ya. Nggih. Ya, cah telu. Si Demek, si Brintik karo si Jorok. Ya, 3 darah. Iki pokoke, yo. Caturke Mbak Elisa mikir. Wah, hebat sedaya. Nggih. Kula ngegel ngapa sih ketawa terbahak-bahak itu apa? Kekel. Kekel. Guyu kekel. Guyu kekel. Tadi dengerin ini loh, Mbak Nawong ini lucu. Nggih. Nyanyi lali janjine lah. Kan kudune gelagatmu saja nyubriani lah kok. Jalan-jalan ra ngerti griyane. Niku sok golek-golek. Cakepane sok golek-golek niku. Mesake. Nek golek sesuk nganggo Google Map ya, no. Heeh. Jajal apa ayak nganu kae, Bung? Piye, Bung? Apa? Wedharing kang mantram kae. Piye? Jajal. Ayak hong. Angleng. Angleng limpelok. Jajal. Nanone nanano. Yo. Yo. Sabdane kang mantram samina kale kang Mas Gunawan.
Terus Rahayu. Rahayu. Rahayu sagung dumadi tulama menyang Solo. Oleh. Ternyata setelah dianalisa sama Ya, Nawung, ya. tembang-tembang pelok niku inspirasine saka Suluku Bathok. Oh, kabeh. Nggih. Kabeh mlebune ning Nggih. suku Bathok. Kabeh pelok. Janjane kowe neng ngendi si Rama menyang Solo, le oleh payung moto. Pancen bener Nawung. Oh, bener ya. Nggih. Pinter kamu. Iya. Malah Oh, ngumpet. sabdane Kang Mantram sami nakale Kang Mas Gunawan. Gunawan iki mongko bapakne kok nakal jare. Mongko wong awik namastu nama. Nah, Malah nakale Kang Mas di Gunawan. dukani Pak Bono kapok kowe. Nggih, menika panglipur sedaya sampun pinang Injih. dipinangkani. Kirang mengke niki Gambyong monggo dipinangkani sak menika napa mangke pas Mangke kala-kala? nggih sakmenika anu Mbak Elisa badhe piyambak napa kalian Mbak Dewi monggo pumung tasih wonten wekdal. Kula pengen duet kalih Sotomo. Siap Sotomo. Ayo Ayo, diserampatke nuwun monggo serampat, Mas. kanca-kanca. Mas Galih. Alah, menang sawer ayo. Oh. Angkat. Yo, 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 ger. Serampate Mas. Sebelah. Saya nambahi lagu Kesaran Ora mau hatiku dadi kowe wis sama sendiri aku wis saya tambahi bangun dasar hati sendiri ora mau hatiku dadi kowe Piye Pak? Nyolong ketek ra? Nyolong Ketek. nyolong petek kok ketek. Ya, nggo sangu. Mbak. Nyolong ketek iki kaya ngono kuwi. Engko se nyanyi. Kok uwe. Nika miki Mas Galih. Oh, napa? Nganggo mic. Oh ya, rondo kempling ya. Oke, rondo kempling. Wah, boyoke lara saja iki. Nika anu izin karo jenderale dulu. Sah kok le terampil. Seneng Nggih. aku. Dulu kalau di kos aku kan juga sering di SMK itu kan Nggih. itu sebelahan itu kosnya dia itu deket kos pacar saya. Oh, oke. Iya. Siapa? Nggak bisa dikasih tahu. Sut, nanti nggak kasih. Duitnya kembali loh. Sudah pernah anu lihat pacare Mas Galih ini, Mbak? Belum. Nah dia tuh kayak orang malu-malu loh, nggak pernah ngomong kalau nggak ditabung nggak ngomong. Nggih. Bulannya kok iso plek plek. Kok yo apik loh. Nggih. Nyolong ketek pancen. Petek kok ketek. Nggih didoakan Ya. saja semoga cepat lulus Mas Galih. Ya, amin. Nggih. Tekane sesuk ketoke arep muni mayang cara kedu ngoten Mbak niku. Cara keju. Nggih. Nah, terus sing arep nganggo gunungan kedu kaya iki barang iki sapa? Nek ora sampean. Nggih to. Oh, dadi beban.
Ya disemarakkan lagune Rondo Kempling. Rondo Kempling monggo. Ya. Sotomo. Menika asline namanya Mas
Galih tapi pada disebut Sotomo soalnya irungnya bangir kayak anaknya Begawan Durna. Oh, tadi alasannya le tadi Sotomo niku. Iya, itu julukan sama teman-teman itu. Oh, nggih. Nggih, menika tasih wonten Mbak Dewi, ayo Mbak Dewi kita monggo. habiskan dulu. Dihabiskan sekalian. Mbak Dewi. Niki nggih serba bisa Mbak Dewi niku Mbak bisa. Sakit napa mawon? Langgam bisa. Saged. Keroncong bisa, Keroncong dangdut bisa. saged. Oh, Nggih. nggih. Jaran kepang nggih saged. Ngecor nggih saged. Sakit. Pokoknya nopo-nopo sakit. Ngusungi lemen nggih kulino. Enggak kayak gendeng. Nggih. Nggih, Mbak niki napa untuk apa penutup? Ya. Kita aturkan salah satu lagu. Mas Danes, napa Mas Danes? Mbak menawi wonten pamundutan saking ibu-ibu. Ikan jero blumbang. Iwak jero blumbang. Mbak Elisa, Blumbang. ini yang Ikan. 2 ini siapa ini? Ini tolong Mas jelaskan siapa ini siapa dari mana, apakah mahasiswa atau mahasiswa? Nggih. Penderek Pak Gunawan. Waduh. Oh, penderek. Penderek. Derek. Berarti mengke amplopan nggih. Di amplopi Pak Gunawan. Menika Mas sinten? Pulau Sabto Yuwono Sabto Yuwono saking pundi? dari Telatah Tretep. Wah, jauh ya. Trete. Jauh. Oh, Temanggung Utara. Iya. Sebelahnya? Mbak. Mboten sang nangis Mbak, mung takoni kok nangis. Saking pundi? Candiroto. Oh iya. Ini dalam rangka penelitian atau dalam rangka apa? Skripsi. Oh, malam minggu. Oh, iki malam Setu kok. Malam minggon. Iki malam Setu kok malam Minggon iki piye? Oh, malam setunan. Seton. Malam nggih. seton. Malam Nggih. seton Itu sekental sekilo. Mas Yuwono itu juga belajar ndalang. Oh. Mbak Agristi itu betul. belajar nyinden. nggih. Weh, bagus. Pokoknya biar Temanggung tidak kehabisan Sinden. generasi seni tradisi. Wah, saya menikah. Konco-konco niki mriki pemuda-pemudi Kalimanggis itu juga latihan karawitan, Mbak. Oh, iya iya. Kemarin bagus. juara Namanya apa? Sedio Laras. Sedio Laras. Iya. Saya- Kemarin juara 3 tingkat nasional Festival Karawitan Pemuda Buddhis. Oh, Ya, saya di Borobudur. Berarti di sini kebudayaan itu nggak mati tapi hidup terus. Hidup Iya. terus. Regenerasi ya, Nggih. didoakan semoga terus demikian ya. Amin. Jangan sampai Amin. digilas oleh modernisasi. Modern Iya. boleh tapi kita tetap pertahankan budayanya. Nggih, gamelan iki kagungane Vihara. Oh, Gamapanya. nggih. Nggih. Siap. Menika sekarang kita sambil ini ya lagu Lagunya, biar monggo. Semangat. Iwak Jero Blumbang. Pakai ral, Mbak. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya. Sebening kaca Ono cah cilik kok pinter banget le nyewiti. Suwit lantas banget. Iya, aku diajari. Nggak iso. Ayo Mbak Elisa. Bila mata tertuju pada gadis belia, caranya tak sama menggoda dan lincah. Nyuwun pangapunten menawi kata ketul-ketul atur kesolohan Kedul-kedul.
salah ngomong. Oh, nggih. Nggih, kital kidul, Ding. Kital kidul atur. Kital kuciwaning atur. Kital kuciwaning Ah, atur. nggih. Nyuwun agunging samudera pangaksomi. Pangaksami. Oh, nggih. Nggih, Nyuwun- mugi-mugi awet Bagyo Mulya kadang-kadang sanak ing Kalimanggis. Amin. Mbak Elisa juga sehat-sehat selalu. Amin, matur Karirnya sembah nuwun. semakin cemerlang. Amin. Nggih. Semoga panjenengan langgenipun babar lakon saged wilujeng dumugi tancep kaya. Amin, amin. Nggih, sembah nuwun Mbak Elisa. Madyaning taman lubini 623 taune miyos dalam sangsi karta gayo kasampurnan jati yo hamba bar kautaman nenggih karmanyo sang Buddha. Miyos dalam saksi gerbang gaya kasampurnan jati yo hamba berkautaman Tangkya Bala Pandhawa Kumula mangung siring Sota Kurawa
Negara kang pala tumingan campo prang samya medali